Jaman saiki nyet urip ra kepenak tenan ya. Apa-apa iki dadak duit. Wah, mau wis bapakku bayar muni kurban arep tuku wedhus. Wah, jan. Aku ngene wae, awar krewangi bapakku wae. War golek duit tau, sik ah. Ning opo ya? Mosok ngamen wah, dan nyisi ini ngamen. Wah. Wah, ning tong mau ana pelem akeh banget. Piye? Wah, omah nyolong. Piye? Wih lah, ana helm iki to. Nggon sapa iki? Iki nek dol larang iki. INK lho padahal. Aku wis tak goleki wae. Sip. Yo. Sip. Payune larang endang. Sip. Mas. Iki kelem tuku iki, Mas. Pironan iki? Wah, iki peng 500.000 wae. Wah, 500.000 larang tenan. Helm bodol ngene 500.000. Ah, iki INK lho, INK lho. Ah, iya naik kadang apa dong aku. Ah, mosok radong iki jan. 10.000 gelem ra? 10.000 aku 500.000 bias 10.000 iki. Ngejak gelut kuwi iki. Ah, mbok sing liyane wae. Anu kadang-kadang iki apa helm ngene 500.000 percaya karo iki apa iki jane. Tok. Kah 500.000 larang tenan. Ono sing liyane wae. Ya wis ya matur ya Mas. Mosok nawarke helm ngono 500.000. Apa boleh? Wah Mas, tuku helm ini Mas. Ora duwe duit. Alah, meng karo kanca dhewe. 500.000. Tuku tiket 2012 aku. Opo iki jal? Tiket 2012 iki ngeyel kowe. Kok ora dulu kok aku barang kowe. Wah, gah lho. Apa? 1000 aku duwe 1000 iki. 1000 tiket 2012. Undake sithik, undake. Tikete pase wae piro? Ele ngantri nganggo. Nganggo suwe lho, Kak. Piye? Ayo nek ra nganggo suwe mosok nganggo apa? Gojek tok. Bangunan kok. Piye? Masih piro? Masih. Nek aku ya maneman. Oh, sak tak undake. Superman siji ora apa. Gelem ra? Nek ra gelem yo wis. Ra gelem ya wis. Ah wis ah, iki ra kosong dadi wong iki. Sini. Ya. Yo, iki INK lho Mas padahal ajane kira tak pusing. Ya selamat terus ya Mas, muga-muga diterima di sisinya. Oke. Oke, dadah. Yo. Enake yo, Le. Yo. Pulang kampung emang buat apa? Emang kenapa ya? Kamu tahu nggak? Saudara aku tuh jatuh kemarin. Terus dia dirawat di rumah sakit. Aku pengen banget pulang. Jatuh dari tempat duduk? Ya enggak lah, dari tempat duduk kan cuman ya nggak sampai gitu banget. Adikku tuh dirawat di rumah sakit. Aku juga nggak punya duit deh. Ya, makanya itu gimana? Aku juga nggak punya duit. Ini kan tanggal tua. Coba kamu ngamen aja. Ngamen? Wah, hari gini ngamen. Ada yang mau. Yuk, padahal aku juga nggak punya duit ya. Tiket kereta tuh kan mahal sekarang. Apalagi sekarang libur panjang. Ya, mau gimana lagi? Aku juga nggak punya duit ya. Aku cari utangan ya. Ya sana cari utangan. Aku duwe tiket kene meng go ngopo ya ning omah ya. Nggo buntel tempe ra cukup. Argo nambal panci wah amah kobong. Wah wis tak golek pelanggan wae paling ana sing tuku iki. Wah jan. Ah jadi piye? Kok malah entuk tiket jan ra berguna ini. Iki mau ana tulisane apa iki? Free access 1 jam iki apa iki? Wis au wong desa suguhi kaya ngene. Wis wis. Mlaku-mlaku sik wae. Permisi, Mbak. Mau beli tiket ini, Mbak. Mau beli Tiket apa kuwi? Iki 2012, Mbak. Film. Oh, aku agak Sekarang- 2012. Mas. Sekarang kan masih 2009 kok 2012. Ah, saya itu beli di dukun gaul ya, Mbak. Tuh. Apa 2012 jilid kasih kiamat tok? Oh, apa piye? Kok kowe iso ngerti, Mbak? Lo kan 2012. Tapi ya hubungannya, Mbak, karo 2012. Yo kan yang 2012 ra iso nggo aku balik kampung, Mas. Aku Oh. butuhnya ke tiket kereta api. Oh iya yo. Lah iya, Lanjut piye yo? yo ana tiket Mbak. kereta api ra. Sik sik tak goleki. Kayane aku mau duwe, Mbak. Sik, Mbak, sabar. Oh. Wah, iya, Mbak. Wah, iki ana tiket kereta api via Jurang, Mbak. Monggo, Mbak. Tekan iki. Wah, iki tekan Gembira Loka ana. Tekan Surga Firdaus. Wah, iki piye, Mbak? Piro wi? Wah, piro pase wae, Mbak? Ane masalah aku ra duwe duit Mas iki iso tanggal 2. Pase yo. Barter, eh. Mbak. Juga butuhnya apa? Wes rawo, Mbak. Iki muga-muga Iki lekas mari ngono ya Mas yo. iya. Dongake wae bapakku ben rezekine tambah yo. Oh iya, amin Amin. Mas. Foto-foto. Mohon ya, Mas. Nggih, monggo Mbak. Mari lah Mas. Tiket iso mulih no kowe. Oh iki. Ya ampun aku seneng banget aku iso niki adikku. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin hunafa'a wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakah wa dzalika dinul qayyimah. Dan tidaklah mereka disuruh kecuali hanya untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala dengan ikhlas memurnikan ketaatan padanya dalam menjalankan agama dengan lurus, dan supaya mereka mendirikan sholat dan menunaikan zakat, dan yang demikian itulah agama yang lurus. Quran Surat Al-Bayyinah 98 ayat 5. Pas nih. Firman Allah Subhanahu wa taala. Ini berupa kalimat nagasi pengecualian berisi perintah secara tidak langsung. Ciri kalimat negasi umumnya dimulai dengan kata ma, ila. Lihat juga Al-Quran surat Az-Zariyah ayat 56. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia itu kecuali untuk beribadah kepadaku. Perintah Allah Subhanahu wa taala secara tidak langsung dalam ayat ini adalah satu, beribadahlah secara ikhlas hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Menjalankan agama secara benar, bebas dari TBC, takayul, bid'ah dan khurafat. Mendirikan sholat, menggunakan zakat, menunaikan zakat, meluruskan agama. Manusia dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala harus dilandaskan pada niat yang tulus dan suci, mengharapkan ridhonya, dijalankan dalam jalur dan jalan yang baik dan benar, siratul mustaqim, jalan yang lurus, serta dilakukan dengan cara yang benar, cara yang diridhoi sesuai syariat dan tuntutan Al-Quran dan sunnah Rasulnya. Agama yang lurus adalah ibadah, sholat, zakat, dan lain-lain yang dilakukan dengan niat, jalan, dan cara yang benar. Harmonikan tauhid, keimanan, beribadah hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Contoh perilaku yang mencerminkan isi Al-Quran Al-Bayyinah ayat 5. Suatu perintah dapat kita sampaikan secara langsung menggunakan kalimat perintah atau secara tidak langsung. Orientasi hidup kita adalah beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi apa yang diperintahkan olehnya kita harus melaksanakannya karena ia merupakan wujud keikhlasan kita sebagai makhluknya. Mendirikan sholat dan menunaikan zakat pada ayat ini adalah perwakilan dari ibadah secara umum yang bersifat vertikal, hubungan hamba dengan Tuhannya, dan horizontal, hubungan hamba dengan hamba yang lain. Artinya ibadah secara ikhlas harus dapat diciptakan keseimbangan individu, sosial, dunia akhirat lurus dan tidaknya agama seseorang dapat dilihat dari pelaksanaan ibadah vertikal dan horizontalnya, sehingga seimbang atau tidak. Jadi kita harus menjaga keseimbangan antara dunia dan akhirat yang wajib diupayakan. Orang beriman mukmin wajib meluruskan agama, keyakinan bahwa dengan menjalankan syariat agama secara baik ia akan dapat sampai pada tujuan hidupnya kembali terutama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.